Coba saiki Lintang Kairo ya. Kalih menyapa teman-teman yang live streaming nggih. Wah, teman-teman, iki live streaming iki ana sing do ngersake lagu dari netizen iki lho. Oh nggih. Ya. Kersakaken lagu menapa? Ya coba iki tak wacane. Sing dalu Pak Dalan Ngleng kula Yadi Kudrukan mantan Lurah Trobayan Kali Jambe Sragen. Nah, ngerti yo wau ngajak mayang teng Demak tiwas aku ra melu jebule ana bintang tamu Lintang Kairo. Karo yo karo Mbak Hani ya. Wah, ya. Nyuwun lagu Imbang Ana Katresnanku. Ya. Oh nggih, siap. Kanca-kanca mantan lurah sak Sragen. Oh nggih. Nggih. Ning sakderenge niki kula nyuwun pangapunten. Apa? Menawi wonten kelentunipun kan Apa? sing ngriptakaken panjenengan to. Iya, ora apa-apa, Nduk. Aku ora masalah. Kleru ki ora masalah menungso ki ndek kekeliruan. Iya. Ki ene meneh Tarno Tania Wilujeng Dalu nderek monitor Mas Tengkleng nyuwun podang kuning kagem sedulur PDKT. PDKT ki mudeng urung nduk e? Pendekatan. Ora. Lah napa? Penggema dalang Ki Tengkleng. Oh alah. Ya. PDKT. Ya, PDKT dalang Ki Tengkleng. Wah, sip niku. Ya, sedayanipun salam kagem Nduk Lintang Kairo dan nggih. Mbak Hani Kusuma. Nggih, terima kasih. Ya, dari saya Tarno Tania Jakarta. Wah, saking Jakarta nggih. Nggih. Yen meneh ngadinu. Nyuwun lagu masak kersane sampeyan ngadinu Pondok Wungu. Ya. Mas Ucok, ya Pak Dalang nyuwun lagu. Nah, ya kuwi Taman Juruk dan Imbang Ana Katresnanku kagem sedaya kemawon sing rawuh utawa ingkang online kula saking Bang Ucok Solo. Ya, matur nuwun. Ya, matur nuwun. Mandiri, putra mandiri. Peh kuatah sangat nggih. Wow, kene nganti saanku ngan sak klengering. Ingin melupakanmu tapi cinta lagune Pak Tengkleng diumbulke dari saya putra mandiri Sragen. Oh ya. Oke. Ya, Imbang Ana Katresnanku ya, Nduk. Nggih, siap. Ya, kowe bawane langsung kemawon nggih. Ya langsung. Nggih. Ora apa-apa. Bawane Pak Tengkleng ora masalah. Bawane Pak Nggih, Tengkleng ya. panjenengan mawon nggih. Ya, bawane aku. Sing duwe lagu kan Pak Tengkleng. Siap. Biyen diimbangi katresnane ngono karo wonge sik wis mati kok. Nggih, niku critane dos pundi to Yo kok pokoke saged dados diimbangi lagu. katresnane ngono lho. Oh, nggih. Oh, wonge yo wajahe ku mirip kaya kowe kuwi. Masa to Pak Dalang? Ya mirip kaya Cantik kowe. nggih berarti. Cantik. Kalau kan cantik. Heeh, ning wonge wis ora enek saiki. Lah teng pundi? Anu, wonge wis rek meninggal. Oh, iya. Kena Covid. Pangapunten lho, Pak Dalang. Monggo. Ya. Saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong manis arep urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang hati kurang bisa lali. Wah, elok sanget. Suwae to wonten panjenengan niku. Wah, kandhane kok piye. Aku ki gawe lagu pas bulan poso. Oh, bulan puasa. Ya. Saged terinspirasi ngoten nggih jenengan. Heeh, karo wonge tak bayangke ngono. Saiki wis ora enek. Wujude ya kaya kowe kuwi ngono mbiyen. Oh, alah. Ning jek nom kowe wonge wis arep wis tuwek. Ya nduk ya. Saben din langgam sik ya. Nggih, Ya. Diaturke monggo. Saben dina mung ngalamun
tansah katulung wewayanganmu doni mas wong ayu linalitan bisa lali saya matur suwun ya Bu recetati lalewamu wong manis amung gumantil ing paduking netra Inang karo ngirung kok sirani mas citraning janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu Piye katresnanmu Dadi piye katresnanmu mu ya aja ku. Oh nggih siap. Nggih, sing gawe iki aku ora nuduhku. Aku ki nekoki wonge piye Piye katresnanmu katresnanmu? ngono. Iya. Nane nano. Niki mongko Nimas katresnanku. Ku. Oh nggih. Ya. Mongko Nimas katresnanku bebasane tan bisa tinobo cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku ayo Indene yo. Inggih saderengipun matur sembah nuwun sanget nggih Bapak. Saking Bapak sinten menika wau? Mbak Ati. Oh, nggih matur suwun Mbak Ati. Ya, matur nuwun nggih Bu, ngono. Nggih matur sembah nuwun sanget Bu. Iya. Menika remen kalih lagune panjenengan makane kula disawer. Oh iya. Ya. Nyawer iki mergo kowe kuwi ketok cilik-cilik ngono lho. Nek wis gerang-gerang kae wis ora nyawer kok. Nane nano ya. Mongko Nimas katresnanku bebasane ana bisa tinobo sundalan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Nggih, Matur nuwun ya sampun. Mbak Lintang. Nggih, sami-sami Pak Dalang. Ya. Mah, apa? Iki ana pamundutan. Heeh, iki ana pamundutan nduk saka Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Harti. Ngersake apa? Duit iki 200.000 ning 2 lagu. 200.000 2 lagu. Heeh. Siji ular kambang, sing siji kutut manggung. Ular kambang tak tibak kendang, kutut manggungnya triplek. Nah, oke, Mbak. Mbak, kayak sinden-sinden kayak Mbak. Heeh. Aku karo duit ra seneng kok, nek karo wong aku malah seneng. Duit areng gua apa? Ya.
Lah triplek engko tak ngomong triplek seplek, Mbak triplek. Pripun, Mas? Ya kowe engko kutut manggunge pilih slendro apa pelok barang? Lah napa? Ya slendro ya. Nggih. Slendro menyuro. Lah saiki anu endang sik ular kambange. Ya, ini endang. Ya. Nah, iki sinden-sinden sarjana kabeh. Anake do kuliah. Monggo. Oh ngadeg. Oh ya ngadeg dah, ora apa dah. Wes pokoke kon ngadeg pokoke ne. Masa ular kambang nggih ngadeg to, Bu? Mengke kloget-kloget kayak pripun. Janur gunung ukuran pun nderapi Iki mau ular kambang wis diaturake. Saiki kutut manggung. Oh ya. Slendro menyuro, Mbak Triplek. Mbak Limbo. Dalem. Bar lintang Kairo, bar Hani kok terus triplek apa ya ora? Ya ora apa-apa.
Yung Oh, jenenge alah bocah lae, karo lae. bocah karo mbok. Lan jenengan ya mboten pirsa to nek mereka itu saged kaya ngeten niku riyen sing ngajari sinten Mang Tangklet niku. Weh, piye? Niku lho Dik Lintang Karil kali Hani niku iso jogetan kaya ngoten niku sing ngajari sinten Mang Tangklet. Woh, saya tak tekane. Mbak Lintang Kairo. Kowe iso jogetan ngono kuwi mbiyen sing ngajari sapa? Lintang napa Hani? Ya kowe karo ini kowe sik. Kowe Tang. Piye, Mbak? Nek kula joget sing napa sing ngajari nggih Mbak Triplek menika. Oh, triplek Kula kuwi kan. Nggih, Lek lek privat wau. Kula nyanyine sing ngajari nggih Mbak Triplek kok. Weh. Niku Mang Mireng ke ngoten niku lho. Weh, Ampun sia-sia kali sing gerang ngeten Yo iki. yo, dadi aku yo ora ngerti kok Yohan kok. Mbak mengke bagianku 200 lho ya. Ya beres, Nduk. Ya, iya deh. Tibano anu anak buahe triplek to kuwi. Ah nggih, lan jenengan nggih etok-etok lali mbok yo ngelingi jaman ning Kalimantan. Wah ya. Jaman kula jek imut-imute dieret-eret tekan Kalimantan numpak kapal sedina sewengi kampul-kampul dilakoni. Wis jekelingan ta Yohan? Alah nggih nalika semanten panjenengan bar putus cinta mbuh karo sapa ke sing dijen. Wah, jaman Cik Nom ya. Nggih nih, tenan iki mau pakmu mbiyen ngono kuwi. Ning kapal Surakersa dahar, Surakersa siram, kur delek-delek karo cerita karo curhat plek. Heeh. Aku Saiki lara tenan tuwek sik iso ora iso atiku. ngono kuwi ya. Lah saksine Pak De Joko. Aduh, sing gender kuwi. Nggih, Pak De Joko niki ya Pak De Joko panjenengan. Oh, ada Jono. Wah. Nggih. Iya. Niki dalu niki jenengane dalang ampuh nomor 1 lho Mas saestu niki. Lah ngapa? Jeneng dalang sak Nusantara niki to, sing penggendare niku dokter namung jenengan lho niki. Nggih, tenan to? Lho saestu niku. Iya, heeh ya. Pengendar dokter ya mungkin Lah kabeh ya. nggih panjenengan kirang nopo? Iya. Kebejane kirang nopo kok saya golek wae. Aduh, iya. Ya, liyane aku rene yang Lah, nggih. dokter kok gender kuwi rene. Nah, kula salut kalih Mas Joko Daryanto. Niku rencang kula nalika S1 riyen. Oh, ngono ya. Kowe S2 ya? Nggih, lah S2 ne kula sareng kalih adike Mas Joko. Oh ya. Nggih. S2. Saiki Mbak Triplek S2. Nggih. Yo. Nggih. Coba menyurone. Boten sah dimirengke nggih, kutut tuwek iki ora patek-apik. Iyalah, ya ora apa-apa. Coba. Ya. Pamunutane Pak Lurah kok. Iya. Nggih.
to, Ndang? Ya. Teko ngarep meneh piye? Lah nggih rak leres to, Mas? Lah. Ya. Kempul Jon. Iya. Iya. Gong 6. Mesam-mesem nggih nggih Mbak. Mangga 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 rawuhipun para tamu ya nanonani panganggo mandeg
bapak nganggo mandek. Mandek oe oa oe oa nano nano neno bung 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 Halungan yo. Lulu kendula kendiri bablas kuda nyonglang Kor kuda nyonglang umpaan sang panji ambengi moko
sisi pelok. Pelok ya. Alah sisi pelok 6. Pelok 6 ya, Tru? Iya. Ya. Sangripta rang kaning gunung mangungkung kan duanane mang lelena tanpa kanen yen tanpa lusa Oh